Sinjata Seno iya para bektiku Tambanono Pusat Tompos Kuntompok Mengistuni Ulan Mengistuni Ulan Tambanono. Wah lo ojo kaget rasa ati kene awit pancen nurunkan menggo apa dineruk kala mau yayi para bayi. Wah sejatine kaget rasaku yen to buta saporon iki mau sejatine pancar maneh Toro Bayu Pantorendro. Sing gedhe pangapuramu yo. Lokrata Sena. Wah, Bayu piye? Jeneng kita ora luput. Malah kaporo ulun. Ulun nelakake panuwun. Ini jeneng kita wis bisa luari ulun soko bau kumane soko rajaning dewa semono ulun uga nelake panun marang jeneng kita Rata Sena awit karana kita ulun bisa badhar sejatining luar soko ing bau kuman lan man ijen tanpa ruang lagu monotis minang seroyok ini seneng kita bakal lumawat penyangin ikan. Wah Bedoro Indro saat ini aku ijen tanpa ruang mapan orang gini kamu nuwani dawing guruku ya Guru Durna kang paring dawu yen to aku kudu bupati kayu bungsu suwe angin nanging nganti dina iki aku urung mangerteni. Wah kebeneran ana Indro, ana Bayu, aku njaluk tulung. Kayu bungsu suwe angin, yen iku wujud, mapane ana ngendi? Nanging yen iki barampita, medharna ya. Kula Rata Sena. Wah, Bayu iki. Ancen bener pitakonmu mangerti ya kulub sejatine muno kayu gungsu swing angin dudu wujudan kang nyoto nanging kuyamu alambito kang mawa werdi kulub kayu gung suswing angin tegesi kayu witegesi kekayuan wong urip ing alam dunya kudu duweni kekayuan luwih maneh jeneng kita kalbu satrio sak mestine seneng kita kudu duweni kekayuan kang ngaluhur gung ngono krana kuwi tegese sarana panguripane wong urip ana ing alam donya kan pungkasan suswing angin witegese punjering wong urip wong urip
neng alam dunya ngono kudu duweni kegondelan. Ora liya ya Gusti Kang Karya Jagat lumantar kapitayanmu kula. Kang Bupati kayu sesuai ngangin seneng sira kudu duwe rasa madhep lan mangertya yen to wong temen akale tinem nanging rasa temen kuwi mau dulinan lisan karo ati kang suci boto sing senadyan to paribasane jeneng kita lumebu ora sak jroning samudra yen to sedya kanggo sedya kanggo tanpa pamrih ing samengko jeneng kita mestine bakal luar saka ing pacuk jebul kaya mangkono. Wah, aku aturi gede nih rosok monggo gento doro bayu kan doro indro wis bisa nulungi aku lan luar soko sepanggonku mupati kaibung susui ngangin jebulamung pralampito. Yo, aku kepengen bali yang kongono nemoni guruku. Gento jeneng kita bakal bali langsuan orang wijam ing samengku jeneng kita ojo anggeni rasa seri rasa anak somku ing samengku jeneng kita kudu bisa ngrantuk kroman yoi. Wah, Bendoro Indro, ais toki dawuhmu. Yoyok kaki broto sisi Salporo lu bakal umpamit marang jeneng kita awit wis luar kamu jutamu meskini bakal kudu oleng kayuan. Yo, semuanya batu bolu ulu akal hari apa thank you.
Thank you.